Aku guru ngaji Quran. Ya Rabbana ya Rabbana Malam dosa Pisabul Qadir Jailani pada datang Yesus telang guru mos kita fikir mari ulama Abil Wafa wasani pun ukirkan derbetanaya ukir punika kasih dengan sewata asok sawane mari gurune Abu Said Mubarak putrani Ali kang bangsa majumi linuhung lan semu idini harsa Ya Rabbana ya Rabbana sagung hadis Nabi kang sinalil saking sagunging ulama sing Abu Qoli wasdane kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan Malik saking Abu Gonaim dengge kawasda Ya Rabbana ya Rabbana lawan saking Abul Qasim kang kaputra dening Ahmad Kurhi iku bahasane miwasiliane ikalan ngaji ilmu adab serta sorok miwanahu aludan kitab kopiah ilmu mantik lan mani pada lawan ilmu lugah ana dene wacane gurune kise jagariya Yahya putrane Ali kang bangsa tabi zilinuhu lan malik lumabaso Ya Rabbana ya Rabbana Mari hujadul arifin Abul Khair maka wasta putra ni musibasane dabat punika ingalan Abdul Qadir alat ilmu toriko siriku dan ilmu tata krama Ya Rabbana ya Rabbana kalawan Abdul Qadir Jalani angalap firqat punika saking astane gurune kang kakasih Imam Qadi Abu Said Mubarak Mahjumi lan saya Abdul Qadir Jailan Ya Rabbana ya Rabbana Mansaiku menangis zamanin para ulia alim kabeh miwakang mawi kalau malam sami maripas sedaya kinoronan sampun dan anak ingkang kalintang Ya Rabbana ya Rabbana Mangkang Abdul Qadir nampu saking
sasamani rewangi ngaji kabeh merasa bumi ulama kang sami gironan sadaya pan sami kantun panguni anekan dapan ya Rabbana ya Rabbana Denilah Abdul Qadir wonten kang guru satunggal Imam Rafi wastane punika minangka sirahing sake ulama Imam Rafi sampun mantuk ing rahmatullah mangkana wali maling kalungu ing praja bangsa sedaya pada bicara kabeh piwakang marang ulama angulari kang beryoga binangka gegentenipu guneme sabun parastista ya Rabbana ya Rabbana Tenana ingkang beryogi binanggaan gentenana Masya Allah Imam Rafi lungguhe Musyabdul Qadir Jailani linanggungi sesamani para aulia agung kang lungguh ing beranjak Baghdad ya Rabbana ya Rabbana mangkana si Abdul Qadir Jailani Pujinon ageng tenana ing saluwe gurune aing magosa maka sabunging sudagar kang sugi-sugi samia asung arta minangka perbean ya Rabbana ya Rabbana perbeane abajike manusia agung hinarya pamurukane ingwong akeh maka utani sampurna wong aji katoy marasa sampun gemuruh wong aji Quran lan kita ya Rabbana ya Rabbana berkahe Abdul Qadir amuruk wong sebraja waktu punika nangge hijratu Nabi rinincal panjatus kali dasa warsa langkungipun maka kang umuring eta ya Rabbana ya Rabbana Abdul Qadir Jailani nalika lungo ing Baghdad kalani dadot kegenten Imam Rafi kang lina si Abdul Qadir Jailani masa iku ika umur seket layan sabda warsa ya Rabbana ya Rabbana agata wong kang ngunjungi anakani ing marosa ulama lan para soli
serta dari panadaran agung ingkang karomat akeh para wali anjung ing se Abdul Qadir Jailani Ya Rabbana ya Rabbana kalawan si Abdul Qadir ngalap mazhab Imam Hambali wasane kasinuka deni Allah wonten dening kang karomat si Abdul Qadir masuk dan kongang yen cina dagang Ya Rabbana ya Rabbana lawan datan kongang mali caritane dawakeuna Se Muhyiddin karomate pansambun kalokingrat kasebuting dora baraja ing dalam kitab kasebut datan kena ukuran Ya Rabbana ya Rabbana lawan lewi amadangi lewi becik ing aulia kang tineda sapate lan muga-muganya batana kalawan laleberani Allah kang maluhur ingkang amur baing alam Ya Rabbana ya Rabbana hikayat ingkang kalihi angucap sawiji mulama Imam Abdullah wastani kaputraning Sulaiman Hasimi ingkang basa anata isun angrungu sakiwu sing Fatimah Ya Rabbana ya Rabbana Ibu si Abdul Qadir nalika dohir kang putra maka pati mau mari anak ing sawiji masa anak isun tenasa anak seping susun isun arahing tanggal Ramadan Ya Rabbana ya Rabbana Agintan anak kang ningali ing tanggaling ulang Ramadan maka ujare wong akeh sagunging wong desa jalan kabare tika kita puasa mapan durung anu tanggali sasangka Ya Rabbana ya Rabbana Fatimah musalis mari kaum sedaya batu san sirah kabeh mongko isun karya tanda sadina iki awaro ora sanusu anak isun Muhyiddin karena apa Ya Rabbana ya Rabbana dan isun dinaiki tangali ulang Ramadan apa isun taklid bae
Nira sambuni puasa kom sedaya amus kaula anu kewala Ya Rabbana Ya Rabbana harju kom jalan pantakit sadaya Insemui ditingkahe sesembuni ramangkana ake wong liya desa maji dalam tutut yen dina iki puasa Ya Rabbana Ya Rabbana dening sami ningali tanggaling ulah Ramadan Angin wong jalan kabeh kapotanganing sasangka Iku tanda karomat se Abdul Qadir Waro ing tanggaling bulan Ramadan Ya Rabbana Ya Rabbana Aran dene masyalit tu masih kurang sesepan dan kena wong tingali wonten dening inalika Abdul Qadir daelan nalika bobot ka ibu ka umur sawidakwa